dedamel. Nalika semanten bingung liwung sangganing para yaksa Candrabirawa. Mulat datan wonten ingkang ngasta wujuding gegaman. Nalika semanten wanci serap surya Sang Prabu Salya mirih saking Kurusatriya manjing pesanggrahan mulat nata Ndarawati. Kresna sinayang manggelung mintonaken Dewi Ramanira kang kumitiraning asta Nekula Sedewa wonten dawuh kok Prabu wonten dawuh kok Prabu iki wanci ngaso wancine surup surya wondene sesuk-esuk biar plething surya tunggang gunung ana ing Brang Wetan Pandhawa kudu ngadoni peperangan lan kowe tak kandhani mbok menawa sesuk-esuk kuwi dadi sarana lan dadi jalaran tumpesing kadangmu para Pandhawa liripun kados pundi kadukan Koko Prabu paring dawuh mekaten Senopati Ngastina ora ana ingkang wani ngimbangi marang kasantosan lan kasektening Senopati Ngastina. Senopati Ngastina sinten kok Prabu? Wakmu Mandaraka. Rama Prabu Salyapati, Rama Prabu Narasoma ingkang madheg Suranendriya jumeneng Senopati. Lah, lajeng keparingipun Rama Prabu nimbali dhateng kula nek ora saka kowe ora ana ingkang menang. Nanging wancinipun menika sampun ndalu pancen tak angkah wanci bengi kowe golek dalan sing sepi sowan awakmu Mandaraka inggih sawise iso ketemu karo awakmu Mandaraka kowe nangisa njaluk mati kula kedah nangis nyuwun pejah wis ngono wae lajeng mangke kados pundi wis to ngono wae mengko awakmu Mandaraka wis tanggap inggih ngestaken dawuh mangkat ya Yayi inggih nyuwun pamit to Prabu sing ati-ati kono mangkat to meger tatan mubah najan nalindring Mandaraka Prabu
wanci saya dalu dilah ingkang kinarya pepadang madyaning pesanggrahan sampun mbaka setunggal kasirep dening lampahing maruta satemah pejah dadya peteng sintru amung kantun setunggal kalih dilah ingkang tansih kencar-kencar mila datan Pramana Sang Prabu Salya nggih mas pausaken sak kiwa tengenipun sawanipun Sang Nekula Sedewa grayah-grayah dumugi sak ngajenging Prabu Salya kagiat kadrekasan nata ing Mandara Prabu Salya wau. Sopo iki? Wancine wis regemeng paningali wong tuwa kaya wis ora cetha nyawang saka kadowan. Lah kok ana pawongan loro nyaketi lenggahing Nalindra ing Mandaraka Prabu Salya. Kowe sapa? Apa kowe prajurit Mandaraka? Apa kowe prajurit suruwaning Nalindra Ngastina? Ing didhawuhi supaya ngaturake sewiji-wiji marang Prabu Salya. Ayo, aja meneng wae. Aja meneng wae kowe sapa? Wa. Kula ingkang sowan wa. Lho. Wa piye? Wa Prabu. Kula ingkang putra wa. Putra sapa? Kula ingkang putra pun Nekula Sedewa wa. Nekula Sedewa anake Madrim. Inggih, kasinggihan anakku. Oh. Nekula Sedewa. Anakku, wiwit mau sapurnaning perang sing tak arep-arep aku bisa weruh karo turune Madrim. Inggih. Nekula Sedewa. Kowe bocah lula. Kowe ditinggal mati wong tuamu. Bapakmu Pandhu dibanjut karo dewa. Ibumu Madrim mati kunduran lairake kowe. Nganti gedene semene aku urung iso sak pejagong karo kowe. Digula wentah karo Kunthi, nadyan kae ibu kuwalon nanging karo kowe persasat kaya gula wentah anake dhewe. Kunthi, aku ngaturke panuwun. Kunthi wis gula wentah karo anakku Nekula Sedewa. Inggih. Oh. Eneng apa? Menawi kepareng kula badhe munjuk atur. Ya, satata. Aja kanthi sangga rungki matura karo aku. Inggih, ngestaken dawuh Paduka wa Prabu. Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa ya tak tampa. Gawe gedhening ati ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayan ning kasantosan. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wa Sedewa tak tampa. Pangestuku Tampanana inggih kula pun dinggo jimat. Wancine ora wanci ingkang sakmestine. Mbok menawa kowe nilapake para wadyabala ingkang padha tugur jejaga ana ing pesanggrahan.
Nganti kowe iso sak pejagong karo awakmu ing Mandaraka mongko tanpa dingerteni dening piranganing prajurit wigatine sepisan kula nyaosaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya. Angka kalih. Nalika semanten kula nampi dawuhipun Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Kakangmu Ndarawati paring dawuh apa? Nek kula sedewa sesuk kuwi Pandhawa bakal ludes keles tanpa sisa. Merga sing dadi senopati awakmu ing Mandaraka ya kuwi Prabu Salyapati. Mongko ora ana piranganing Pandhawa ingkang keduga ngimbangi marang kekuwataning Prabu Salya. Mula tinimbang kowe sesuk uga dadi banten merga kasektening wakmu ing Mandaraka, kowe sowana wakmu ing Mandaraka. Babar pisan kowe nyuwuna supaya disampurnake uripmu sadurunge kakangmu disampurnake dening wong atuamu dhewe. Ngaten wae. Mula dinten sak mangke kula sowan mesanipun Kanjeng Prabu menika namung badhe nyuwun pejah. Kula badhe nyuwun pejah. Ginanipun menapa kula gesang wonten ing alam padang. Menawi kadang-kadang kula sepuh ingkang gula wentah kula wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos celaprang sedaya sirna awit saking kridanipun Wa Prabu Mandaraka. Mula nadyan kula dipun paringi gesang dening Wa Prabu Mandaraka menika bebasan sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran boten wonten ginanipun menapa-menapa. Kula mboten badhe saged gesang. Kula mboten badhe saged gesang menawi kadang kula Kakang Mas Puntadewa, Kakang Mas Werkudara, Kakang Mas Janaka pejah wonten astanipun Wa Prabu. Mila dinten sak mangke sadèrèngipun paduka Wa Prabu menika mejahi dhateng kadang-kadang kula sowan menika kula pasrah bongkokan. Kula aturi nyernakaken dhateng ing putra punika kula sedewa kemawon wae. Oh. Sing kandha kaya ngono kuwi sapa? Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Sing kandha sesuk aku bakal menang ana ing peperangan sapa? Koko Prabu Kresna. Sing ngendikake nek kakangmu Werkudara Janaka Puntadewa bakal mati sapa? Iya. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kuwi ora bakal kelakon. Kuwi ora bakal kelakon. Nek kula ning sesuk pletheking surya sing bakal mati kuwi wakmu ing Mandaraka. Uripe anake Madrim arep tak tomboki nganggo bandhaku sing larang dhewe ya kuwi nyawane Nalindra ing Mandaraka. Nanging menika menapa badhe kelampahan? Menapa menika badhe kelampahan, Wa? Mboten wonten ingkang saged ngungkuli kridanipun Wa Prabu Salya. Mboten wonten ingkang saged ngungkuli kasektenipun Wa Prabu Salya. Nek kula wonten maring dawuh Sedewa, kula wonten maring dawuh kaya anake Pandhu. Pandhu kuwi Nalindra, singa singaning ratu ning jagat. Kuwi ming Yayi Prabu Pandhu Dewayana. Aku ora kepengin gajah kok anak-anak tikus. Inggih. Mringkus kaya wong wadon pepinjungan. Ora pantes ketokno yen to kuwi anake Nalindra Gong Binathara. Sananipun kados pundi? Sananipun kados pundi, Wa? Aturmu ora kaya ngono kuwi. Aturmu kuwi aja njaluk mati. Nek pancen satriya tenan, pengaturmu marang wakmu ora kaya ngono kuwi. Lah lajeng kula kedah kados pundi? Dirokno. Dirokno ucape Salya. Inggih. Wa. Kula nyuwun. Kula nyuwun. Benjang menika. Benjang menika. Wa Prabu Salya pejah wonten ing babaratan. Kula mboten saged matur, Wa. Nek kula benjang-enjang menika Wa Prabu Salya kedah pejah wonten ing babaratan. Iya. Kula mboten saged matur. Sedewa. Wong loro bareng matura. Ndang. Inggih. Benjang-enjang menika kula nyuwun
Kanjeng Wamandaraka seda wonten ing peperangan. Benjang-enjang menika Prabu Mandaraka gugur wonten ing pabaratan. Lah, kuwi sing satenane ning tak karepake. Makin. Oh, nggih. Anakku. Wong tuwa nek ngucap ora bakal mencla-mencle kaya banyu tumum panggodhong sithik. Bali. Inggih. Bali yo. Kandha karo Nalindra Ndarawati, Nalindra ingkang wicaksana. Ora ana ingkang bisa ngungkuli kadegdaning Prabu Salya. Kejaba amung kadangmu ya kuwi pambayuning Pandhawa. Konen maju ning pabaratan. Aku percaya Salya bakal tekaning pati saka tanganing Prabu Puntadewa. Inggih. Sedaya kalepatan kula nyuwun pangapunten. Wah, wis bali. Bali. Nek kula Sedewa Balya. Balya. Inggih. Kula nyuwun pamit, Pak Prabu. Oh, nggih. Wanci plethek Sang Hyang Surya. Sampuh aluk pitutama Bendalawati sanggaring Prawadya Bala Tegal Kuru Kasetra. Nalika semanten katingal pating jlerit pating brengok wanda ingkang blasah kaya babatan macing. Sarah ladu ganggeng rambut krikil untu madyaning Tegal Kuru Kasetra. Nadyan irining bengawan ganggo malerah awit kecipratan gedhe ngewoning menungsa ingkang sami pecah madyaning Tegal Kuru Kasetra. Prabu wonten menapa dene paduka kepareng rawuh wonten ing pesanggrahan Yayi Senopati Negaring Astina Paman Prabu Salya ing Mandaraka. Rama Prabu Salya inggih kasinggihan mekaten. Monggo miturut Werda Jitapsara ingkang sampun wonten astanipun ingkang Raka Ndarawati boten wonten mengsaipun kejawi namung paduka Yayi Prabu. Mila dinten sakmangking kedah madeg Senopati paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Koko Prabu menawi kula kedah mengsah Kanjeng Rama Prabu Salya samangke paduka Kanjeng Koko Prabu kula aturi angunus patrem kewala katujahu dada kula. Gesang kula wonten ing alam padang mboten kula ginakaken mrawasa dhateng sak pepadanipun langkung-langkung dhateng tiyang sepuh. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula mentala dhateng Kanjeng Rama Prabu Salya. Nuwun sewu Yayi. Menika sampun tumapak Bratayuda Jaya Binangun. Bratayuda kula mboten ngajengaken wonten ingkang kenceng adreng ngawontenaken Bratayuda kadang kula pun Werkudara kelawan Arjuna. Paduka tentu kemutan marambah makaping-kaping kula ngemutaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu bilih Negaring Astina sampun ngantos tinebat sarana peperangan. Nadyan Pandhawa mboten pikantuk negari kula sampun trimah. Nuwun sewu Bratayuda menika jangkaning jagat ingkang jangka jagat sanes Puntadewa. Mila menawi wonten perkawis sing kados mekaten menika sampun ngantos nyambat dhateng pun Puntadewa kula aturi nyambat dhateng jagat raya menika. Ingkang mesthekaken
Para Jawata mestinipun paduka Kanjeng Kaka Prabu boten rawuh wonten ing pesanggrahan nanging kula aturi minggah wonten ing Kayiwangan murtah dhateng para dewa. Menawi Yayi boten purun majeng wonten ing Mahabharatan Pandhawa mesti kawon. Kawon kalian menang kula sagah nampi waton mriku dados kodrating Wang Mohanasa. Piye Petro? Go jajan mawon go. Lho kok jajan piye? Angel iki. Diwangsuli terus. Dikon maju perangan kok ora gelem. Nuwun sewu sinuwun. Petro ora sah melu-melu. Oh nggih mpun. Arep omong apa wis ora isih dipenggak dalan ngono. Napa nek sampean ngoten niku tegel kalih sedanipun Ndara Werkudara, sedanipun Ndara Janaka. Nek panjenengan boten purun majeng wonten ing pabaratan. Upama Werkudara mati ana ing peperangan, Janaka mati ana ing peperangan, tegese wis mundhuh wae ing Makarti. Jalaran Janaka lan Werkudara kuwi ingkang ngadreng anakake perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kok mesti entuk jawaban ya? Ngepek kok ya? Ora ngepek kok ya. Kok ya iso tes ngono. Niki nek Bratayuda panjenengan boten majeng tegese Pandhawa kalah. Mboten ngukup negara Ngastina. Aku ora ngukup negara Ngastina ora apa-apa. Bondo donya derajat pangkat kuwi ming sampiran. Ora bakal tak gawa sowan ngayunaning Gusti. Kamulyan tumraping Puntadewa wis ndak kiwakake wiwit saka aku lair ana ing jagat iki Petro. Piye Petro? Coba, lo tak ngundang Bagong. Rasa, wis rasa. Malah saya geger kowe ngundang Bagong. Bagong ki ora iso gawe pertanyaan kok. Bagong pertanyaan dijawab dhewe kok. Malah ngrekoso kowe iku. Ucap kacarita. Ing nganglang dirgantara. Nggih. Sukmaning Sang Begawan Bagaspati nalika semanten seda disedani Sang Narasoma. Manjing angganing Sang Puntadewa dadi abrit bergadak pasuryaning ngalimbreng awarta. Kesuwen ya nganggo gunungan wae. Maeka karo aku ya, Tru. Ya. Oh, pirang-pirang ki rombongan. Mbok kowe iki paham lakon lho, Gong. Kingko ki kingko bakale disusupi iki. Engko balik iki nek diceritakake iki bakale adegane iki. Ora kok malah nglinting 76 terus. Aku ki durung tau nglakoke rubuhan. Ora entuk. Aku nglakoke Kresna Dutae Rai Kuting Pengeret ra karo-karo. Koko Prabu, wonten dawuh Yayi, wonten pundi durungipun Kanjeng Prabu Salya ing Mandaraka? Keparenga sak mangke kula ingkang badhe madheg suraning driya mapakaken kridaning Senopati saking negari